Wih, wih. Nah, ini iki lho. Oh. Oh, iku mah penak. Ben mantep kok ben kletus-kletus nah. Tape. Iki sing iki jonggo, Lur. Sing iki samplok. Wah, wah. Mantep. Lur, iki babe arep golek singkong, tapi lek wong Jawa etan ngarani Sawi. sawi, Lur. Heeh. Digawe mbuh bulik kok gawe apa, Lur? Kan golek sawi karo bulik. Ayo. Kene, kulit ya melok golek. Iki lho, melok iki lho, Lur. Oh, iki to. Heeh. Iki piye budinge engko ya? Bapak juga arit. Oh, garet. Oh, pakai arek. Alat tak gak buding. Ya gak apa-apa. Regalan iki kudune nggo budhe kok. Nggo walat tok. Mati ya piye ya? Heeh. Wih. Wih, Mantep. mantap. Lomboke mati ku pe. Wis gak entemang nang ndure kene. Lho, Lur. Wih, wih, wih. Iki lho tandurane babe iki, Lur. Mantep Enak sing ki. coklat apa ora ki, Be? Gak. Wih. Iki kok arepe nyari banyak to? Ya wis pokoke iki nganu lek cukup, kandang dipeki bosok sesuk, Nduk. Heeh ya, Be. Wayah udan iki sa. Iki meneh, Lur. Bayo iki, Lur. Karo sing kae dhisik pe engko, Be. Yang mana? Kalau loro kae sing ngelor kae. Ya. Oh iya nanti Arek itu. sitak ki engko sing kae ya, Be ya. Oke. Di nganu ae, dikira-kira sing kira-kira nganu dipeki apa dijeboli ae. Heeh. Dibongkar. Bismillahirrahmanirrahim. Saya boleh amet boleh. Heeh. Geser ada. Lor, Lor. Piyo. Lho, Lur. Gede tenan. Iku sampe wis teko kono. Wis arepe nyebrang iki, Lur. Kok iso kaya iku ya? Telalene gajah. Nah, cocok betul. Aduh, mantap. Iki, Lur. Iki karo babe engko dipotongi ditanam meneh iki, Lur. Iku satu apa dipotongi dadi banyak iso tumbuh semua, Be? Iya, digawe 30 sentian ngono lho, Lur. Ben tak ketelatan kok. Wih. Iya. Wah, Mantap, mantap. Sing kae, Be. cocok ya. Ayo, Dok, rene, Dok. Oke. Delok meneh kene, Dok. Sik, tak nyari jalane dulu. Ya, kene, Dok. Eh. Lek punya sendiri ki seneng ya, Be. Seneng. Butuh langsung Langsung berangkat petik wis. Tek. Jebol. Sik. Lur, sabar, Lur. Babe napa sih keluar masuk iki, Lur? Lah iya. Jangan lupa bernapas. Babe keluar masuk napa sih, Lur? Sik, tak sisih ndi ya. Madhepe penake ndi, Be? Ben Wis kelihatan. kene. Nah, gitu. Tak bantu piye, Be? Ora usah. Tak tarik nih. Oh, ra mampu. Ra mampu narik. Iki babe hahaha. Oh, ya gede, Be. Ha, Oh, iki ketene sing patah ya? patah. Heeh. Iki patah singkong patah, Lur, ora patah semangat iki, Lur. Lek patah semangat yo gak iso entuk lah, Be. Iya. Masa sik tebel. Nah, iku udah. Hitungan nggih kono nek nggih pokoke pira sing tebel. Satu. Satu tok. Satu Kuwi, tok. heeh. Nah, iki. Nah, iku satu. Tebelane rong kena iki. Lah, iku, Wis udah. sakmene. Kurang apa udah cukup, Beli? Tambahi. Sitok iki, wilane kuwi. Yang mana? Sebelah iki. Ya, kono, Dok. Oke. Nah, Teh sing cuantik sapa to baju merah? ya itu. Tenan. Penonton setia. Dadekne plenguk ya, Lur ya. Plengok. Heeh, buli dadekne plenguk. Plengok ki apa, Be? Pengembira. Oh, penggembira. Ya, pendelok. Bagian yel-yel. Wah, akeh sing do anu, Be. Wih. Tapi besar-besar lho iku. Heeh. Mantap. Lah, iki lho. Oh, lek wis kelamaan Ketuaan kayak ngene gitu. iki, lho. Oh iya ya. Oke.
Terus ayo, Dok. Ya. Ya. Lur, Bu Le saiki mbacoki apa iki? Singkong. Singkonge lur ya. Iya, beli. Marek ngene engko dibersih terus dikupas lur. Heeh. Terus diparut. Engko ceritane nggih samplok lur. Samplok. Heeh. Anu to, jajanan to. Jajanan. Jajanan jadul. Jajanan jadul jenenge samplok. Oke. Iki. Beh iki gene iki. Iki lur carane ngupas Heeh. singkong ngene iki lur. Garis kulite lur. Oke. Baru di ngene iki lur. Heeh. Pokoknya sampai nembus yang kulit warna merah iku ya, Be. Iya. Nah, ngene iki lur. Oh. Oh, iku mah penak kuwi. Heeh, mantap ta lur. Gitu lur. Lur, sekarang boleh nyuci singkong ini lur. Oke, Beli. Lur, sekarang Bu Li marut apa ini singkongnya? Iya, Beli. Ini nanti mau dibikin samplok sama jonggol. Jonggo. Jonggol goreng. Beh. Wes, ikut lur engko Bu Li masak apa? Oke. Diapakne singkong iki ya lur. Oke, Nek Beli. ngene sampean diapakne lur singkong ini jenis apa sing iso dimasak singkong iki engko? Monggo komen. Monggo komen lur. Bismillah. Oke. Sairek iki marine kapan, Dok? Lah iya iku lho deloken kuwi. Orang kok sore iki marine iki engko. Lor, sudah dapat banyak. Akhirnya mari juga. Beh, sampai penuh ya, Beli. Sakmono lho, Nduk. Irek. Wah, wah. Alhamdulillah. Selesai. Singkong sing mari diparut mau lur. Sekarang karo kulit diginiin. Di apa? Lek arane nih Disaring. Ditus disaring ini jenenge. Oh. Engko aire ben turun, patine engko ben ngono. Oh, patine ben turun, Beli ya. Ini singkong yang diparut tadi. Iya, Beli. Mau dibikin samplok. Kasih Kasih ini lho, Lur. Kasih gula. Oke. Banyak, Beli. Ya ada 4 sendok. Oke. Terus dikasih garam. Hmm. Garamnya nggak usah banyak-banyak, aku nggak asin. Ya. Soalnya lebih nganu ya, cenderung manis rasanya Cenderung ya. manis. Dikasih warna dikit aja, Lur. Warna kuning telur. Oke. Loh, gak keluar. Gak keluar. Kurang keras saling mencete. Nah, itu. Oh ngambel, Lur. Ya mau ceblok. Ah, itu wes. Wes saene sik. Tapi sebenarnya Lek, kalau warna bebas Beli ya. Bebas. Warna aja bisa, tapi kulit mantepnya sing kuning telur. Wis diaduk gini, Lur. Iya. Berarti adonannya sama toh Beli? Sama. Nah, terus bedanya nanti apa? Bedanya jonggol Sama samplok sama juga. samplok. Jonggol itu samplok goreng. Oh, berarti nanti digoreng. Digoreng. Terakhirnya. Heeh. Kalau samplok nggak digoreng, habis dikukus kasih kelapa, gitu aja makannya. Enak enggak Lur gini sampean samplok, Lur? Jajanan samplok. Jajanan samplok. Samploknya dikasih tolo sudah direbus, Lur. Oke. Dicampur gini. Hmm. Ben mantep kok ben kletus-kletus nah. Rame iki engko ya. Terus ngene Lur, samploke. Kok langsung dimasuk ning ngono. Langsung dimasuk nih. Daun pisang berarti engko harum Beli ya. Sedep engko.
Bu Li mau bikin temennya Samplok sama Jonggol. Apa beli? Bu Li mau bikin es cincau tape. Terus ini cincaunya, Iya. ini tapenya. Iya beli. Sekarang Bu Li mau motong-motong cincaunya dulu. Ayo Lur, ikuti ya. Oke, tetap ngikutin pokoknya. Dipotong gimana beli? Wis kotak-kotak kecil-kecil ngene. Oke. Wis mateng samploke. Panas tapi wis mateng. Ya mau kurang lebih anu beli ya, sejam setengah ya. Heeh. Rada suwi iki mau. Oke. Be, entasna be. Iya. Wah, Aku ra kuat. lah ya soalnya berat ke. Lur, babe tampil butuh lur. Serba bisa be. Serba bisa iki lur. Jadi be. Ya, yo bismillahirrahmanirrahim. Ush. Ini. Habis sing entas. Jan. Mantep lur, lur. Ini Lur, mau bikin adonan tepung buat goreng jonggolnya nanti. Iya beli. Tepung iki apa iki jenenge? Terigu. Terigu sithik ae. Nah. Engko tipis-tipis air. Jadi nggo lapisan tok ya. Nganggo lapisan tok. Tepung beras sithik ae. Oke. Kasih garam dikit. Kasih air. Kasih gula dikit Lur, biar gak campak Lur nanti Lur. Dan ada rasanya lah lebih. Sedikit ya segini. Kayak gini Lur, kayak encerannya Lur. Oke. Dimasukin tepung gini Lur, Ya beli. samploke. Gini. Sekarang digoreng. Wah. Terus warnanya ini kis matang. Kecoklatan. Kecoklatan. Oke. Sekarang Bu Li mau ngeracik es cincau tape bening loh. Ya beli. Ini ada cincau. Cincau dulu. Cincau dulu ini. Ini tape. Ini airnya Lur, air gulanya. Air gula. Air gulanya itu dikasih pandan, dikasih jahe, dikasih daun jeruk Lur. Oh, pas ngerebusnya Ini, ya. pas ngerebusnya Lur. Oke, Ini aromanya seger Lur, enak Lur. warung beli ya. Warung. Nah, itu pas tuh. Lur, le gawe cemilan Bu Li, apa jenenge samplok karo jonggol, Iya, Be. wis selesai lur. Lah saiki lur, babe karo Bu Li saate nyemil iki lho lur. Jajanane ya, Be. Jajanane iki lho lur. Monggo, Be. Samplok karo jonggol. Ya. Terus mengko minumnya apa lur? Es cincau tape bening iki lur. Oke. Iki lho lur. Wah, jan mantep. seger ya lur ya. Mau mantep. Wis beli aku jimono. Anu sik beli ya. Nyemilane iki beli. Heeh. Aduh. Es loro sik. Wah, ini. Wih, jonggol lur. Ini jonggol goreng. Wih, mantap. Tangannya bersih, Be. Oh, bersih, Babe. Ya wes. Tenan lur iki. Delok, Be, delok, Be. Iki lho lur. Iki lho lur. Iki sing iki jonggol lur. Sing iki samplok. Samplok lho. Enek tolone lur. Be. Kacang tolo. Cah. Iki lho lur ya. Oke, Babe nyemilnya lur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Lur, iki Lur, jonggol iki lho Lur.
Bah. Enak. Jonggol ya. Heeh. Tapi samploke Samplok. mantep samploke. Heeh. Heeh. Mantep be. Kacang telur ini terasa lur. Boh. Iki lho lur, Piuh. kacang telur lur. Heeh be. Kalem be. Tak sabar. Boleh lek bikin gede-gede be. Mantap. Cilik-cilik ngemplak tak rasa. Heeh. Samploknya. Mantap. Jonggolan nek anu lur, Piye be? rasa gurih lur. Heeh. Nek samploke Manis. manis lur. Heeh. Dadi beda iki lur. Oh ngono ya be ya. Jonggol iki gurih. Heeh. Nek samploke manis lur. Kuwi lho. Minumnya es lur. Iki Mantep lur, ge. tape es cincau. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Suweker lur. Wah, nang kene iki lur mlebune. Wah, terasa. Nyes. Ses tenan lur. Wih, jan. Oh. Enake piye, Be? Wah, jan tenan Bu Li. Enake ganggur. Alhamdulillah lur. Lek nyemil Heeh. jonggol karo Samplok. samplok wis rampung. Iya Ya, be. Lur. Heeh. Tetep babe karo Bu Li ndongakne dulur-dulurku kabeh di mana aja berada ya lur ya. Diparingi seger waras sehat, panjang umur lur. Amin. Gangsar, lancar, berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur nuwun.